sing kono kaya ngono sapa kok sampean mungkin kula krisik-krisik tuli teng anu sejroning Kanjeng Gelung angka loro kudu gelem mateni ratu pakulitane bule pun kados niku mawon mengki tuli sami manut Janaka kudu gelem sowan nang negara Madura kudu gelem nyirnakna ratu pakulitan bule mungkin sampean boten kesel mintel lah lah dalah yen ngono tak rasa-rasa bener kandhamu Gok yo aku tak manut karo kowe aku nganggo sandangane nata Ndrawati niki mengkit nek sampean men ngagem sandangan niki kula mlebet malih wonten ing Kanjeng Gelung mangga niki diagem mungkin sasampunipun diagem kula aturi senjata cakra niku dipun cekel dipun kangge gila-gila mangke teng negeri Ngamartane kan usmi ngangge cakra tuli mboten wonten sing ngarane jenengan Kresna Gadungan iya Gok aku manut yen kono nggone sandangan nata Ndrawati us yang suksma mustikaning jagat raya Togok Tejo Mantri no suarane wis langsung pas kaya suarane Prabu Kresnata ya yang andelah pokoke kula nuwun wonten dawuh sinuwun kowe ngetutno aku kowe mlebu ning Kanjeng Gelungku ya Gok karo Sarawita inggih nah mungkin nek pun dugi wonten ing negari Ngamarta pun jenengan manut kula mawon mungkin kula krasa krisik wonten mrika nyanjangi napa sing ajeng dingendikaken mungkin kula sing ngatur wonten Kanjeng Gelung iya Gok yen kaya ngono aku manut karo kowe Gok Sarawita lan uga Togok Tejo Mantri mlebu marang sajroning Kanjeng Gelung ayo tak gawa napak Dirgantara tumuju ning kraton Ngamarta Gok mangga kula dherekaken mangga Gusti kula dherekaken